Nah, wis ketok ayune mi. Iya. Iki anake mami kabeh gede. Ora. Lah ayu-ayu. Aku mosok ya anake bujur lho. Bujur wis turu mau kok. Wis nek guri ya. Ya Mas anak ada pria idaman. Digawe rok ya. Enggak apa-apa. Anak Jackson. Buset ya. Buset Yang deh. sudah hadir ada Mas Puan Marcodet ya. Terus siapa lagi? Hah? Oh Puan Zidan ya. Salam kenal. Sikapmu yang penuh kasih dan sayang membuat aku mampu terbayang. Sifatmu yang peramah dan pendiam membuat aku rindu siang malam. Suku wajahmu yang tenang akan selalu jadi perhatian. Suku kau seorang pria idaman, idamannya gadis sepanjang zaman. Sungguh sukar dicari masa kini, orang sepertimu pria sejati. Bagaimana aku bahagia berdampingan denganmu, hai kekasih. Ayo Mas Montaya. Dengan sana ada yang mau dia sotek gobaknya nih kuat. Sopan santunmu menyejukkan kalbu, bersamamu, hai semanis madu. Lelaki perkasa, kejujuranmu dapat dipercaya. Sikapmu yang penuh kasih dan sayang membuat aku mampu terbayang. Sikapmu yang peramah dan pendiam membuat aku rindu siang malam. Sungguh wajahmu yang ramah akan selalu jadi perhatian. Sungguh kau seorang pria idaman, idamannya gadis sepanjang zaman. Ya, sungguh sukar dicari masa kini, orang sepertimu pria sejati. Bagaimana aku bahagia berdampingan denganmu, hai kekasih. Oke, pria idaman sampun saking Bapak Kamit nggih Pak nggih. Jen iki mau lanjut saking Bapak Pelang Margarja. Akhirnya Mak. Nggih, ingkang ngersakake kapilot menika dipun ganti bocah gunung. Jen leres Pak.
Nggih, lah niki masanan bocah gunung wonten apa mboten? Menawi mboten wonten diaturi pakai gamelan mawon monggo. Nggih, karena pamundutan sangat bergudang sekali, monggo Bapak. Nggih. Nggih, monggo kapilot, Pak. Mbak Sinden nanti dibantu ya Mbak ya. Kapilot. Oh Bunda Sinden sih. Mak, ketek ayu lah mak, orang ketemu pirang-pirang dino mak. Ini mandi loh, minta lah gue hitungi lah. Oh, suwene. Ya Allah. Suwene. Ya terus kayak lontang ngono kan mak ijo-ijo mak. Nek kene gak terong iki ungu ayu ya. Anake sapa kabeh? Nggih, saking Bapak Pelang Margerjo kalau mau ninggal katresnan sampun katuran nggih, sami kalih Bapak Ratno. Jeneng ingkang dereng menika kapilot. Nggih, monggo, Pak. Nggih, bar iki bola cucak rawa. Cucak rawa sama Madiun Ngawi bojo loro ini. Nggih. Nggih, monggo Bapak. Saking Bapak Saripan Dawe Piji Bakaran ngersake sungguh terpaksa. Onjeh terpaksa nggih maksudnya. Yeah.
Sampun katuran nggih Pak nggih. Matur sembah suwun Bapak Pelang saking Margorjo. Nggih niki Bapak Sugiono nggih. Kesesa buburno abang, Mak. Nggih, iki mak tulisane Pelang kok salah dhewe. Wis tak buak Mak. Heeh, nggih. Nggih, monggo niki wau sampun wonten Bapak saking Bapak Soekarno. Ya, Bapak Soekarno apa Soekarno, Mak? Soekardi apa Soekarno Ya, sanggepan Soekardi, Mak. Cucak Rawa. Nggih, sumangga Mas Anang. Cucak Rawa. Duwe iki Mas, Cucak Rawa, Mas. Duwe iki Mas mesti Mas, ora mbok buak, Mas. Pak Soekardi. Bapak Soekardi nggih. Nggih, siap, Bapak. Dari tim rewo-rewo panggung kaya tok-tok ae ngono. Ya yuk Mas Anang sumangga. Anane Mbak Ana iki. Iki dongeng salam.
dilanjut wonten perawan kawin kontrak rumiyin mak. kawin kontrak. Bukan ini satu-satu dulu aja biar rata. Nggih. Nek lagune telu diaturi sedanten mboten cekap. Oh jih, niki katuran kawin kontrak. Monggo. Saking Bapak Mbah Mul Sultan. Mul Sultan nggih. Monggo katuran kawin kontrak Mas Sanang. Bersama Kidung Kendolo, Tregel. Indro dan sono lho iki. Adindaku sayang, para cantik wajahmu yang ku kenal akan hilang walau di negeri seberang. Cintaku hanyalah adik yang ku sayang. Hey, oh. Ayo deh. Monggo Bapak. Matur suwun. Terima kasih. Hey,
iki mau ana neh, Mak. Boleh saja. Boleh saja. Oh, Oh, bose telo rumiyin, bose telo mau ngersakake Madiun Ngawi sama bojo loro. Joloro diaturi. Mbah Rajab. Oh, Mbah Rajab. Nggih. Ayo Mak do diduni ka lho, Mak. Mbah Rajab di mana nih? Mbah Rajab. Mbah Rajab ingkang pundi nggih? Bose telo, Mak. Ayo medhun tak gendong lah, nanti aku gendong. Aku mau gendong-gendongan, Lah Mak. terus piye metu ndi wong dalane yo ngene. Metu buri ae, Mak, metu buri. Ayo, Mak. Mulon tok medhun metu mburi. Wis ah. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Mbah Rajab, dadah Mbah. Mbah Ayo, Rajab. ayo, ayo. Mbah Rajab aku padamu, Mbah. Mbah Rajab diaturi Madiun Ngawi nggih. Nggih Madiun Ngawi monggo. Iki mikir ditinggal dhuwur siji, tiga medhun siji. Ayo dimasakkan nek loro